Ibu Supriyanto. Halo. Tenggo. Oh. Lho lak tenan. Sing penting sampean berdua ngetok nang kene, beliau saged mirsani wes pokoke sal-sel pokoke. Pripun hari ini, Pak? Bahagia, senang. Napa meleh? Puas, alhamdulillah. Ibu katanya bapaknya puas loh, Bu. Alhamdulillah. Sih. Pangke nanggap peleh nggih. Siap. Ampun kapok. Betul. Besok malih nggih, Pak? Besok malih. Mbok menawa anniversary pernikahan. Ulang tahun. Nggih. Kitanan meleh nggih mau telep napa? Putrane wonten sing anu, dereng tikitan. Enten. Oh, setunggal. Namung setunggal yo Dik kepiye. Ya Pak menawa meh mindo. Tak kira. Ampun ya Dik. Jiji ayo lanjut saya. Anjir. Reno wengi hati-hati wong prasaja alas babadene dasareke mati momong putra alas babadene Bos Okta Cahya muda. Cahya muda spesial Bos Okta punya lagu nggak? Bos Okta udah, sekarang Bu Okta belum. Mama Damar. Mama Damar. Makasih udah. Terima kasih. Isih kaya apa wong nyatane. Antri Bu Okta. Lakon saprene Bisa teriak? Mau derek mboten? Mau ikutan nggak? wakasane malah
Gonjo. Ya. Ditunggu nanti requestnya. Gonjo. Ending yang sempurna juga. Sing pundi Bu Agus? Ya saudara nirane kowe dasar tino malam minggu tonggo tepat
ya aku. Dasar tino malam minggu. Oh, onde mande Wak Angga. Oh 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 Yo. oh oh yen wangi koyo lilo tonggo teparungan Anakku sing salamaneh gen apa-apa. Bagus dhewe melu wong ayu Mas aku gen melu apik. Besok pinter yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak mestine. Sambil nunggu request ya nak wong ayu. Monggo diaturke. Lu ngedek gua lu. So. Kalau pijar nangis wae anakku sing bagus dewe besok pinter bisa gawe maju rene no. Rada maju. Kesane dipirsani ingkang kagungan gati. Oh nggih.
Bapak kalian ibu kersane mirsani kaya ngapa ta Dedek Yati Habsari niku. Lah nggih, kados napa to kepiye opak kepiye Andika Pratama Steven ngoten nggih. Kaduan. Enggak. Oi, Bapakku ngayai cepat luput yen wis rampung mesti kondur no swantara sambil menunggu atensi nggih Mbak Yati. Aku bilih keluarga geng kang saking Sukoharjo, saking Wonosari, saking Purwodadi badhe ngesek lagon monggo. Sampeyan ke yo nak ngudang anak niki enten mriki. Monggo. Ora anake bapak iki. Yo. Nah, monggo. Weh. Halo. Tanda. Ya. Halo. Besok bintang Pokoknya engko nak urung rampung sampean tidak boleh turun dari mana, Mas? Siti Hinggil. Siti Hinggil. Nyanyinya harus di situ. Enggak boleh turun. Ora etok medhok, Mas. Nah, sampai nanti Gunung Kendang. Ya, cus. Bisa gawe. Ya, betul. Ibuke ngantuk mboten, Bu? Ngantuk. Nak yang ngantuk. penting ngantuk napa mboten? Nyepakne lagu sing kinten-kinten mboten bikin ngantuk napa ngoten. Yang kakung sagune napa mangke? Nah. Pripun? Supados kita tidak bingung nggih Mbak Yati. Lagi penyanyine mending-mending sedanten lho. Bukan lagi. SMP, SMA, kuliah. Nah, suster, ngesot dan lain-lain. Anu, ora Ding. Nggih. Ayo.
lagu wajib dalam acara khitanan sampun katuraken.